tidak gemerlapan tetapi penuh makna. Untuk itu kita saksikan biar kita tidak gagal paham. Dipun keparengaken nyuwun ninggal katresnan kagem sedaya pamirsa ingkang nenggani lumantar Astabrata saking kula Bapa Lasiman wonten ing kabeh. Iya. Iya. Sungi nek ora WA maca WA ki linu kabeh ora sida wayangan. Iya. Heeh. Sisi deman diaturne. Ayo Mbak Yop. Ya, Mbak Yovika, Listia, Risma. Ya, anu, jumeneng. Wilujeng enjing selamat pagi Mbak Yovika, Listia, Risma. Nggih, sugeng enjing Mas Akbar. Dereng ngantuk to? Alhamdulillah belum. Bidal mriki kalih sinten Hara? Kalih Ibu. Ibu mirsani. Nggih, mirsani. Weh, ngaten niki nek jenengan main ngaten niki, Ibu ngaten niki sare napa? Nggih, mboten no nirakati. Weh ya, sae nirakati anake kok. Di mana-mana selalu mengantar. Ya, Ibu. Niki ada permintaan lho, Mbak Yovika. Nggih, napa? Sesideman. Karya besar Ki Haji Sukron Suwondo. Ayo dibawani riyen nggih. Ya, arep ben ngendoni swasana kang kenceng. Ayo. Ayo, Mbak Yop. Niki mau ceritane ngarani ngoten to, Mas? Ngarani iki lho, wacane dhewe kok dikira aku. Ayo ngarani enten duwite mboten? Lho, piye ta? Ono lho iki lho. Dikira aku ngapusi kowe piye? Berarti enggak aku nang kuwi. Piye? Enggak aku. Ya wis ta. Ngopo to tenang. Kowe iki bagianmu dudu iki sik. Apa, Mas? Ya, bawa bagianmu. Ya. Yo, dibawani sik. Heeh. Ya. Wes? Bu. Iki uga dianu lho, Nok.
di live streaming. Nggih. Nyem. Rasa getak-getak. Mboten, kita niki semangat kula niki. Oh, Mboten ngoten. jenengan Jenengan yang mboten iki semangat nggih, Mas. semangat. Oh iya. Mosok wis gak sida. Anu napa niku iki di live streaming gitu. Nggih. Panjenengan mbok menawa arep salam sapa-sapa. Yo, sapa? Enek Nggih. ndak? Ngono. Nggih, khususipun nggih sing mirsani dateng dalem menika. Iya. Penggemar berat Asta Brata ngaturaken sugeng mirsani. Heeh. Selamat pagi. Pak Lasiman oh nggih, Pak Lasiman selalu itu. Lho Pak Lasiman ning TKP kok malah ora anu heeh. Lanjut kondi ki mau kondi. Dik. Suara kurang permana ning wasis hang ngungro. Hangungrume artine apa? Kenapa niku Mas kula dereng mudeng? Wah, swara kurang permono iki berarti artine apa? Suarane ora patek, ya wis mayak-mayak lah. Nggih. Suarane ora patek apik. Ning wasis iki pinter. Angungrum ki apa? Kenapa niku? Merayu. Oh, Nah, suarane ndak patek apik ning pinter ngerayu. Nggih. Contone pripun niku? Duh, niku nyeritakne sejarah ini Nggih, ku. maksudnya mosok mboten enten contone. Contohnya napa? Ngerayu Maksudnya, deh. tiang setri tapi swantene kan biasa mawon cara mono. Cara mono. Tapi saged merayu ngoten niku lho. Nggih. Kathah to. Ning kula niku kok dereng nate dirayu wong wedok selawase urip. Iya. Masak. Iya. Kondi ki mau. Mbak. Terus-terusno. Oh iya. Ngrom marang. Ayo. Sing kemayu. Bendera. Bendera, ngono lho. Bendera. Iya, terus Tias sulis tiya pijer nyincangake halis ngincangke alis sih piye, Nak? ngeten lho Mas. Oh iya. Nek ngincang ki alis, nek lembean niku apa? Lembean niku tangane, astane. Nek jangkah. Janggah niku kakine. Oh iya. Niku apik jo. Gak wis. Terus ayo. Yuk tibake. Heeh. Terus tresno sesideman. Yuk. Yuk. Ya, monggo. Luwe becik patengan timbang pisahan.
menika nggih kula kintunaken ingkang taksih memonitor lumantar channel YouTube wonten kula aturaken kagem Bunda Angel Heaven. Menika stay wonten Hong Kong memonitor lumantar channel YouTube ngaturaken panuwun. Ayo, dilanjut. Mbak Yovika. Urip ana kutha Paske, ya. urip ana Terima kasih Dek Yovika. sani Ya. Ingkang sampun menghaturkan nggih menika langgam sesideman karya besar Ki Haji Sukron Suwondo. Ngono ya Lek. Ayo. Luar biasa. Saiki yen awake dhewe gagas Mas Garing Dik Bagong piye, Truk? Itulah teman-teman secuplek pentas Masjid Akbar Salam tanggal 20 November 2025 di Taman Bahari Mojopahit Mojokerto. Menjelang pagi di segmen Goro-Goro dikala seorang sinden yang lagi viral, Yovika Listia Risma sedang perform menyampaikan lagu tentang sesideman, lagu tentang cinta, tetapi cinta yang tidak terus terang, cinta yang masih terbungkus satu rahasia dengan candaan-candaan
antara sang dalang dan si sang sinden. Apakah Anda terhibur? Apakah Anda terkesan? Tentunya kalau saya sangat terkesan sekali. Perform itu tidak hingar-bingar, tidak gemerlapan, tetapi mengandung makna. Bisa terjadi satu komunikasi tentang ya antara seorang pemuda dan pemudi yang untuk menghibur masyarakat, tentunya juga untuk menghibur sendiri, walaupun candaannya tertahan, terputus karena ya seperti itulah yang terjadi teman-teman. Akhirnya teman-teman, bahwa pentas Mada Akbar Salam kadang-kadang justru di segmen goro-goro itu kadang-kadang yang menarik ya. Jadi seperti yang terjadi ini, tentunya ini nyemak-nyemak ya. Nyemak-nyemak, mendayu-dayu ya. Mbak Yovika menyanyi dengan stylenya mereka, dengan membawakan lagu dengan suara yang bagus, kemudian dengan gerakan tangan, gerakan badan yang ya cukup menarik sesuai dengan irama dari lagu itu. Demikian teman-teman, terima kasih. Sukses untuk Anda, sukses untuk Astabrata, sukses untuk semuanya, baik di TKP maupun yang ada di media sosial. Tentunya harapan kita, apa yang kita nanti, apa yang kita tunggu, semakin lama semakin moncer, semakin banyak digemari, dan semakin banyak penggemarnya. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampai jumpa di video-video saya berikutnya.